ngesel tagak kan ya. Giling-gilingen. Oh, gua langsung copot iki. Jelas sih tambah panas iki. Ora duduk. Kilo di. Cocok kono tenaga ya arek Apa ngene. gene? Iki lho, gak enak mati ngono, pek. Awas di. Tahan terus. Tahan. Tahan. Kilos don. Tahan, tunggu. Tahan. Tahanan. Tanganmu, tangan. Alah di. Kok oleh. Ya terus di kayak ngerti. Tahan, Man. Ano. Cucak ano iki. Ya iku. Tahan, Don. Temen. Tahan, Man. Tahan. Cukup. Sakit. Sakit. Wah, iki kados rangke iki. Langsung ngarep. Kira, ngarep. Cukup. Kau udah ketemu dia. Udik mereka depan. Ngarep iki. Apa iki? Gimana? Keserono. Siapa? Suatu. Tanpet. Teman. Tanpet. Serekalan nih. Jam kayak anu lho. Tahan. Semoko. Jakar keren kabeh arep iki. Tahan. Nang ujung gondrene arang-arang. Turi-turi gondrene arang-arang. Tahan. Tahan terus. Semoko sih. Jos temen iki. Tahan terus di. Ngono iki. Kulino bungku. Kulino. Sing lari. Kulino bungku. Sing lari. Tahan. Bet. Iya, kulino. Wis mari ya terakhir. Tahan. Ayo, Bui. Lu. Tahu.